PT Tanglet. Niku namine Keris Nopo Pak Budi. Niki tombak. Tombak nggih. Tombak nggih, tombak Pandhawa. Tombak Pandhawa. Nggih. Niku disade mboten Pak pejajaran nggih dimaharaken. Nggih dimaharaken nggih. Nggih. Wonten nikune mboten Pak? Napa? Wonten isine mboten niku? Nggih wonten. Wonten isine nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat setia, kali ini kita berada di Pasar Batu Akik atau Pusat Batu Akik di Purwokerto. Pasar ini berada tidak jauh dari Pasar Wage. Selain menjual berbagai macam jenis cincin dan batu akik, di sini juga menjual berbagai macam kerajinan yang sangat eksotis. Saya badhe tanglet. Niku namine Keris Nopo Pak Budi. Niki tombak. Tombak nggih. Tombak nggih, tombak Pandhawa. Tombak Pandhawa. Nggih. Niku disade mboten Pak pejajaran nggih dimaharaken. Nggih dimaharaken nggih. Nggih. Wonten nikune mboten Pak? Napa? Wonten isine mboten niku? Nggih wonten. Wonten isine nggih. Pandhawa nggo ketentreman. Ketentreman ati nggih. Nggih. Alhamdulillah. Kami bawan. Nggih. Pejajaran. Dari pejajaran nggih. Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi. Mantap. Thank you.
Terima kasih sahabat setia telah berkunjung dan sampai jumpa lagi.